Kowe kok kaya Pak Kiai biar putih-putih ngono ora. Kajinetan. Bon. Sip. Iwake yo. Iwak Jawa. Iwak Jawa. Tuh. Iki aja mulih sik, ndang wis mulih sik. Bebe kena halo. Ya, lah. Agus ya. Anu di Satria. Halo. Oh iki ya. Halo. Sing ditetake engko sapa? Iki adine. Sing ditetaki sapa? Ngapan? Mas Sapan. Karo kowe. Ora. Lah piye engko kowe sisan nggo sarung. Ya, nggo sarung ya. Dari mana tadi Sarung. Ning kaca. Ayo kaya pin-pin ngono kowe. Medun. Heeh. Ayo medun. Ya. Lon-alon. Ora. Malah wedi. Ora. Oh ngisi Pak nggih. Ini sejari ya ben. Zaman bayi yang tenang ini sedingin cukup. Masih ada mungkin. Mantengan kula jujur tenan ya. Oh. Nggih. Ini sono rasane tenang lho Pak. Piye mau lara apa ora? Mboten lho. Kowe do ngerti dhewe to. Kapan? Dilintas. Nah, Rian kapan? Tanggal 17 Agus. Oh, urung ngerti. Ya, wis. Yo. Oh, urung ngerti yo anu. Nah.